acara salajengipun iki menika tari tari pangastuti ingkang dipun ayahi dening para kadang-kadang kula ingkang saking Sleman Ngayogyakarta. Thank you.
Mekaten ingkang kula aturaken inggih menika tari Pangastuti ingkang dipun ayahi dening anak-anak ingkang saking Kutha Ngayogyakarta Hadiningrat. Acara salajengipun lajengipun inggih menika tari Wulan Gadhung ingkang dipun ayahi dening para kadang seniman seniwati ing dukuh Lugede mriki. Wedal semangki tari Wulan Gadhung ingkang sampun paripurna inggih menika badhe kalajengaken tari masal ingkang saking isi sangkar Kutha Surakarta.